kanggo contoh karo sedulur-sedulure. Contoh-contoh sing apik, aja contoh sing gladak kaya kowe. Wis marem leh momong. Lho kok ora marem? Seneng nek mirang-mirangno wong tuwa nok nggone pendopo agung, tangan kempelawe, sikil nyaduk, anggepem ora kualat kowe karo wong tuwa kok kaya ngono. Perkara kualat mbah ora aku ra idep. Nanging nganti ana kedadian sing kaya ngene. Sakjane kabeh sing miwiti dudu Panji Handaka Putra. Nanging kowe iki wong wis tuwa, Lho kowe iki tak tunggoni wae tumindamu kaya ngono. Apa meneh kowe nek wis tak tinggal. Omonganmu ra kualik. Walik. Nih. Kowe iki wong tuwa. Kowe isih tak tunggoni wae kaya ngono apa meneh kowe tak tinggal. Kualik. Walik yo rene. Kok pake aneh lho. Sing kualik iki ra nggonmu. Lah terus Neng kualik iki omonganmu. sing kudune omong ngono sapa? Aku. Lah kowe ora ndang ngomong kok. Sing tak karepno ki ora usah padha terus ditinggal terusan pisahan ki ora. Aku ora kepengin pisah. Nanging mergo aku pinangka dadi Adipating Kabupaten Ngurawan kamangka Kang Mas. Ngurawan lagi wae ke Taman Pageblok geden-gedenan. Lah sing nepe Pageblok kuwi mau, aku kudu kemanane kitab Pustaka Raja. Tegese Pageblok ki wargamu Ngurawan ki lho kenapa? Esuk lara sore mati, sore lara esuk bongko. Nek lara gawa nang bina. Ora kok perkara Pustaka Raja, Kok digoning binae rumah sakit. yo pateni wong. Lho iki Pageblok. Sernane Pageblok iki syarate aku kudu duweni kitab Pustaka Raja. Iya, Ora iya. perkara digoning dokter. Anjen gede cilike iki aku iki dijajal karo Kakang Banca. Kok dijajal? Aku iki sabar ngopeni adi-adiku ora. Ngono. Terus dijajal Kakang Banca. Wong arep bangun praja ki alangane akeh. Conto wae kaya panjenenganipun Pak Edi. Ngono. Kepengin apa makmurke warga Sumri, Iya. kepengin membahagiakan warga Sumri. Bener. Iki mesti alangane Nah, akeh. iki kaya aku. Mergo aku salah satu jeneng bupati, salah satu jeneng pengayoman. Lah iya iki sing tak karepno kowe, Cuk. Lah iya, ora sama kadang aku wis ngerti. Ngono. Wis dadi alangan ki kowe. Lho, lah kok tak anggap aku alangan? Loh, iya to. Nek Pustaka Raja diparingno aku, tak gawa bali ning Kalang Kampis. Wis rampung Iku perkara. dene menang-menangan. Terus piye tanggung jawab karo kawula? Apa ngenteni kawula kuntek lagi terus wis nehi kitab Pustaka Raja ngono? Lah kok nek kawulamu antek warga masyarakat Suntriga Ora iso kaya ngono tatanan, Sampeyan kok gelem ngalah ora? tak guyoni lho, Bu Oja ora. Ora iso, perkara ngene kok guyon. Cilik ae mata. Ora iso. Gelem ngalah apa ora sampean? Dadi nek upamane aku ora gelem ngalah, Kapeksa ning papan kene tetep ora banjir gede. kowe wani aku. Adik rawani? Adik rawani? Sik tak omongi ya. Ana apa? Nek kowe wani karo aku, Iya. ketoprak sing paling laris iku mek Wahyu Manggala lho, Lek. Iya terus. Kowe ape melu ketoprake sapa Iki jajan? piye iki? Ayo. Hei, kok sik? Lah kowe wani aku, kowe. Kowe iki ning dhuwur panggung dadi sapa? Daya. Lah iya. Lah kok kowe iki kandha kaya mogol. Lah kok Mogol iki nang jero. Lah kok ape wani karo aku? Sing tak waneni dudu mogol ning doyak kok bentung. Apa iki? Iso guyu kowe. Ora iso. Tetep ora iso guyu. Gelem ngalah apa ora? Aku ora nggawa Pustaka Raja. Aku mau balik. Ngono? Lah. Tetep bacut. Rawe-rawe rantas Malang Nganjuk Surabaya. Kowe kernet ngono apa piye-piye malah. Tak guyoni bener. Ora iso guyu tetep kok. Tenan? Iya. Wani karo aku. Ate ora wani. Aja ngono nah lho. Ora iso ngono nah. Nek upamane kowe wani aku nek ora tak bayar. Lho, iki piye neh iki? Lho kowe iki dadi sapa? Mateni wong iki? Ketua
ketua lho, Bro. Ketua iku ora nang ngisor rek, Dol ning dhuwur iki musuh. Iki musuh. Mateni wong iki senengane kok ngono menang-menangan. Oke. Lah nek aku ora mau bayar, mu anakku wis kuliah lho, Dol. Ku bayare piye? Mateni wong iki. Ayo nek kejak tukar. Lah ora ngono. Neng syaratnya kudu piye? Syaratnya ijen padha ijen ngono. Ijen padha Oh ijen. iya no. Nah iki masuk. Oh. Tukaran Mergo ijen padha ijen. sing ngono mung loro kowe karo aku ijen padha ijen. Oke. Ah. Ngene Mang Radit mau ijen padha ijen. Oke, yuk. Iya. Apa lapo? Lah iya gelem ijen padha ijen. Lah iya, Lah iya ayo. Bupati Koclo. Kocok iki. Ijen padha Ijen padha ijen. ijen ayo. Lah kok maju? Lho kok ora maju iki terus piye wong gelet iki yo maju ijen padha ijen. Jare ijen padha ijen. Lah iya ijen padha ijen. Lah iya, Lah karepmu piye ijen padha ijen? aku ijen nang kene, kowe ijen nang kono. Ijen padha ijen. Ah, Kowe ijen ning kene, kowe ijen nang aku ijen ning kono. Lho gelute kapan? somben. Ora iso. Kudu dina iki. Oh. Ayo. Musuhe ning kene, musuhe. Kok mrono lah. Asline ono aku ora mentolo. Iki dikapakno kapak kowe iku iki adi. Padha ae aku ora mentolo asline mergo apa? Nggonku kawula kowe 23 taun. Tenane. Kok ora iku? Tambah 2002 kan saiki. Macam-macam. Ayo. Maju kowe. Wes, nganggo jurus apa yang Cendrawasih. Musuhe ning kene, musuhe. Ya! Ya! Sabar. Kula pisah sing iki. Nggih. Apa Mas Andoko Putra? Ngajak sampun pisah. Nggih. Ora tebakan kanca. Kula ngertos, Kang Mas, kula ngertos. Kang Mas Doyok menika Ampun. Pun. Panjenengan damel lirem as. Karepmu dhewe wong sing ngongkon kowe. Lho, kula niku nggih karo Sapa? Saya niku tambah. Sawangan iki lho. Kula Pak Demisa. Misa ya misa. Lho yo. Malah pendeng. Ampunipun boten sengaja. Lah kono ketua ra kajen blas. Ora kajen blas. Kok saged niku pripun? Masa ketua kok digoyo liyane lho. Kedalipun panjenengan menika matur nuwun kaliyan. Matur nuwun. Lah menawi boten kula pisah. Lampah punika wadol-wadol kaliyan Kang Mas Andoko. Bapak karo iki ora usah pisah. Tak pateni. Mas Haji. Oh, tak Kamat Jaya. Kamat Jaya tak jenenge di. Bisa. Ojo lajo. Ono lajo di. Ono lajo di. Terus di. Terus di. Terus. Cekali. Cekali Kamat Sandoko Putra cekali. Kamat Sandoko Putra. Kartolo. Napa Kang Mas? Kok malah gedhi lho. Nggih, nyuwun pangapunten. Kono cilik kowe malah gedhi. Kula niki sabiyantu dumateng panjenengan. Nek boten enten kula, panjenengan mun pejak. Kandhani. Ayo lho. Niki lak ndherek karo namung Pustaka Raja. Ah, ngeten. Kula niku gak utus kalian Kanjeng Rama. Kapurit nyampe anggen panjenengan sami berah. Pun dari perkara niku rak Pustaka Raja. Ya, bener. Napa mangke kelampah kadang lan kadang menika bentak sirah nang babakan Pustaka Raja. Iki lho cah cilik ae ngerti omongan ngene. Ora kaya kowe gerang gaplok. Mangke Dulur kalih dulur menika ampun bentak sirah. Aku iki perkawis Pustaka Raja kemawon kok panjenengan rebutke. Cah cilik iso ngomong ngene. Lho. Ora kaya kowe kok. mangke rumiyin. Mangke riyen Kang Mas. Aja pisah. Bisa wani jenengan. Lho, monggo. Ayo. Tasih malih monggo. Ayo. Monggo ra sewani. Matur nuwun mboten. Ayo. Matur nuwun mboten. Sampeyan disewani. Karepmu apa? Lho, jenengan sewani mboten. Iki tak coblosno. Andoko Putra. Nggih. Nek jenengan wantun. Tanggapan jadwal wis tak tokno sasi mburi lho. Lho, Bisa pirang-pirang kok kon mateni karepmu piye? niki sembak-sembak. Toprak ngono. Ora lali. Ring. Sembak-sembakan kok malah. Ngeten lho Kang Mas.
Kene lho. Kandhane, Aku tak ngomong ya. Nggih, monggo pripun? Gedhe cilike iki rak perkara pustaka Lah raja. inggih. Sing mbok omong. Lah terus Lah. Nek tak omong iki ya. pripun? Karepe Kakang Bancak ki Bangun projo. bangun projo iki tak anggap Sae. Gadah pikiran yang mulia. nggih. Gadah pangangka Joko badhe bangun projo. Lah, Pikiran yang mulia. Nggih. Dhuwur lho niki. Aku iki ora njaluk dhuwit kowe-kowe iki. Nggih, ngertos. Nggih. Aku iki ora njaluk bantuan coro-coro iki. Lho kok nganggo coro Wah, niku? kalau coro-coro ngene iki pripun? Nek corone sampean Apa sampean kowe betah. betah? Jangan coro. Oh, perlu sekali. Lho menungso darani coro ora ana jeblak. Seta tak ngomong iki lho. Pripun? Wong perkara pustaka raja. Leres. Tak silah delok, Nggih. tak dono Kakang Bancak, terus engko tak jaluk meneh, tak wenehno coro-coro iki. Coro terus. Mangkirin enggak masa mangkirin. Jenengan niku nggih leres. Nanging anggenipun ngampil pustaka raja menika rak rumiyin Kang Mas Handoko Putra. kandhani. Kedahipun pustaka raja menika dipunulungaken kalian Kang Mas. Ya, iku tatanan sing bener. Yen Kang Mas. Ngono. Mas, Dek, tak omongi ya. Nggih. Nek kono dhisik, Nggih. oke bupati Nggih. nyilah helikopter iso. Nggih. Aku Jenengan kok mlampah. karang klampis tumeka jenggala mlaku. Niku ingkang lepas sinten Kang Mas Handoko Putra napa panjenengan kenging punapa panjenengan menika nglampah. Nah, Ngoten. Lho, mergo sing dadi anak Nalendra ki aku emoh menggunakan fasilitas saka Romo. Iki ngomong apa lek rono? Wis pokoke Ngeri. kakek-kakekno ya. Panjenengan badhe ngampil pustaka raja Ah. ing wujud badhe bangun projo. Bener. Kula caosi. Nah, iki lho. Mergo niku prayoga sana. Iki lho, cah cilik ngerti kene kok. Nanging makamutinipun Nah. panjenengan ugi ngemuti menawi murawan menika nembe kemawon ngandhang pagebluk mayat. Pak geblok ora mikir rakyate mati. Nanging nek kedalah delak. ngeten. ngono iku. Menawi Aku kudu nggih contoh. anggenipun bangun projo menika ora saged. Prayuginipun dipunampilaken Kang Mas Handoko Putra Langkung. Ya, Yen Panjenengan mangkene niku tiyang nggih. sepah kedah saged dipun ajeni lan kangge Kedahipun keluarga ngawas. Sik to. kadang panji. Yen mangkinipun pagebluk kala wau Sampun sampun siap. kasirap Nembe pustaka raja. bangun projo. Ngono iki tatanan sing bener. Sik Kartolo. Nggih. Carang waspa. Kok nganti ngo. Nggih. Tak rasa-rasakno iki mang kabeh ya ora ana sing ngejak mbantu aku mbela aku Kula mboten sabila kalian Kang Mas Handoko Putra. Kula namung anengahi supados panjenengan kalian Kang Mas Handoko Putra mboten bentak sirah. Boten bentenipun kula Kang Mas. Ning aku bali ora nggawa pustaka raja. Kula ngertos Kang Mas. Iki Nanging ngomong benten terus ora alasanipun. Hah? Kang Mas. Pancen Panjenengan menika purun ngalah apa boten? menengo sik bae. Lho, ampun. Nggih. Mas, tangan iki abri apa? Kena telek. Lha iya. Ngono apa? Wadik wakek ngene. Kok malah Tapi ngene kalau malah malah- bisa wong. Lho kaya ngene ku piye? Wong tua kula dengar. Panjenengan kula imun iki lho. Ora purun apa boten? Purun ngalah apa boten? Mah, Oh, niki Sampeyan kedahipun kula ajeni. sik. Pripun? Yo ngajeni ning gedhe cilike saiki aku tak takon. Pripun? Kowe mbela aku apa mbela Handoko Putra? Mergo panjenengan mboten saged kangge tuladha kula sabila kalian Kang Mas Handoko Putra. Boten bentenipun kula. Yen panjenengan menika boten saged kula ripih, boten purun ngalah. Kula sabila kalian Kang Mas Handoko Putra. Ketok nek. Ketok pripun? Piye? Kowe mbelani Handoko Putra. Lah nggih to. Layak bonem mbok gedhekno kok. Wis bar. Wis bar. Wes, Apa? tetep aku bali ning Karang Klampis kudu nggawa pustaka raja. Oh. Iki piye kresek kutu-kutu dhewe tak kudu mateni aku. Yo iki sing iso diarani senjata makan tuan. Sampeyan bacutke napa boten? Kowe gelem ngalah ora? Sampeyan bacutke apa boten iki? Kowe gelem ngalah ora? Bacot. Ngalah boten? Panjenengan kowe do nggawa Nek pustaka raja. ayo. Kang Mas Handoko Putra. Pripun menawi kedadosan kados sukaten? Jane aku yo ora mentolo. Nanging sing kebangetan iki Kakang Daya. Lho wis ngerti tatanan kaya ngono dhewe kalah dhisik. Lho ora gelem ngalah. Kula menika tiyang aneh kedahipun nyaosi
sapa kowe ngelingke. Ngelingke. Balasan lambe sak tumangkan sameran. Dheweke iki ora mendho malah Kados kados andi malih. Pripun iki prayoganipun? Ayo. Aku dipun bojo kemawon. Waduh mlebeki wong turu. Lho, Sik, sapa sing mlebu ngono? sing mlebeki iki sapa? Kowe geger mlebeki wong turu. Lho kowe iki mau turu. Mau turu ning ndi? Ning isor wit kono. Lho aku ora nganti tekan ngisor kono lho. Lah kowe ning kene do bengak-bengak. Nek aku ora bengok-bengok, sing nonton ora krungu. Ngerti Ada ora? ini ketoprak. Lho iya. Iki kedobrak piye? Gak. Kok kira apa? Oh, tak kira selawatan. Balik turu neh. Balik turu neh kono. Wes kira Aku ora bakal ganggu kowe. Wong sitok dikeroyok wong telu. Lho, kowe ngerti wong? Lho kowe nyemu. Kowe nyemu karo aku. Sare mbok kon turu kok. Omongan Saya men, omongan ngono. Wong sitok kok dikeroyok wong telu. Iki Lah iya, aku wong telu mau ana wong siji ning kene. Yen ngono kowe ngerti kedadian. Doyok lek. Lho, kok kowe ngerti? Ngerti. yo roh aku Handaka Putra. Lho, Carang Waspa Kartolo. Apal kowe. apal Kowe kowe. iki sapa sak tenane? Lah aku maca bukune. Ya wis, jane kowe sapa kowe? Aku ngerti. Ngerti kadang Panji ning Kraton Jenggala. Sapa kowe? Edi Saputra Petinggi Suntri. Kok malah Edi Saputra? Edi Saputra. Kowe iki Ngurus aja ganggu gawar. ora usah gawe-gawe. Nek Petinggi Suntri kan Edi Sutopo. Iya. Aku adine. Adine petinggi Suntri. Suntri. Gak adine kang aku. Kangane petinggi Suntri. Ora sing ngomong sapa. Lha iki mau ngomongmu. Adine jare. Aku iki adine Bu Ani. Lho, kowe iki ada Waduh duane. wae. Nah, Adine buane, tenan buane iki. iki bojone. Dadi yen ngono kowe kalebu sing digawe. Heeh. Kowe apik. Mulane kowe aja do macem-macem nek ora tak kei mangan kapok. Lho wis bar mangan mau kok. Dadi kowe dulure petinggi. Iya. Tenan. Iya. Karo Bu sapa? Bu Ani Sulistiawati. Dulure kowe. Dulure aku. Wih, Dulur kena Dulur ndi? Dulur kecokone. Kon Nabi Adam. Waduh pola iki. Aku Ora kowe dhewe. dhewe. Aku Aku ya dulur nek ngono iku caramu. aku iku pamane Aditya. Lho, Paman paman sapa iki? Paman Pak Le. Nek. Pamane iki Pak Nede Aditya. Paman iki Pak Le. Pak Le. Lah iya aku iki pernah adi karo Pak Edi. Lah iya, Pak Edi dulur. Bu Edi Ani. sapa? Ya Pak Edi ya Bu Ani beda bapak seje ibu. Lho, kowe Beda bapak. Seje ibu. Iku jenenge ora dulur to bento. Lah apa Wong liya broyo. Lah iya. Lho, Sing ngomong Jare dulur. dulur. kowe iki aja macem-macem. Jare Ojo bulan kowe. Kowe rasa bingungi aku lho. Kok ngerti Kowe wae. gawe aku Sapa sing wadepi? Jutek. Bu mati. Kowe nek Jawa ketanggi ya. Handaka Putra kairis kupingmu kowe iki. Wis ora. Nek kowe Handaka Putra, Lah yo, lah ya kek kowe ngerti watak-watak. ra Anggem mripate abang. bleleken. Lho, piye kok malah belek? Lah mripat abang ra bleleken. Kuping jepit. Pedesen. Lho, kok iso pedesan ya? Lah akhirnya aku pedesen kupingku jeblake. Oh. Bro, Tangan. Tangan padha karo sotang suwiwi. tangannya nyampluk. Nyampluk Raimu. raimu. Iya. Iya, tis. Ora dadeh. Sik, kowe blok Anjene wae. urung. Kowe blok Sapa wae. kowe? Sopo Eh? sak tenan? Aku Panji Karnadi. Oh, aneh-aneh. Panji. Sik, Ora sik, usah sik. nganggo jeneng Panji. Samangka jeneng Panji. Ya. Iki amung putra ana ing Kraton Jenggala. Aku ya putra Jenggala. Ora ana kowe Jenggala Jenggala wae. Kowe ora usah ngaku-ngaku ya. Putra Jenggala iki ora ana. Lho, Rene kaya kebo busuk iki ora ana. Aku mari sing makmur dhewe. Kok iso ngono? Sik. Pisanan iki jane kan aku. Kok aja jane? Lho pancen aku terus adikku Banca, Iya. terus adikku Daya. Iya. Ngerti. Kowe ora sing kaya Pancotan Sarimi sing saiki apa jenenge dadi resi Iya, Curiganata. Iku adikku. Terus kowe Handaka Putra, Iya. Carang Waspa karo Kartolo. Iya. Kartolo dipadakno karo aku sine Kartolo, aku Karnadi. Kok iso lara-larae Nang piye? ngono sih, Sik iki aku ora Kang percaya. Masku bener iki. Lho, aku paling tuwa. Lho, kok iso? Lara-larae Lara-larae piye? piye? Lara-larae iki Iki aku percaya lho.
ceritane nek. Kowe aja gawe-gawe lho, nek gawe-gawe tak bebes lho kowe. Mergo aku ora tau krungu. Ayo ora ono Romo iku ora tau. Pancen kowe ora tau dikrungoni. Iya. Mergo nalika aku lahir kowe urung ana. Lara-larae Ngerti Rama nalika Jakane. Nek ngono kowe ngerti Kanjeng Rama jenenge? Iya ra. Sapa? Sapi sing terhormat. sapi sing terhormat iki. Tak kok sapi terhormat. Lembu ame luhur kok sapi sing terhormat. Lah iya lembu iku apa? Sapi. Ami luhur iku apa? Terhormat. Berarti Pak aku sapi sing terhormat. Semane iki ngono. Ya nek Seneng ya ora usah Ya terus ke. Rama lembu ami luhur nalika semono. Iya. Dadi Jaka Lelono. Wulandara. Wulandara mlebu desa metu desa mlebu alas nganti metu alas. Iya. Bareng sakmono nalika semono seneng karo bocah desa Jenenge sapa? Prawan Suntri. Pawan Suntri kan Jenenge? Sarmilah. Sampai jenenge Pawan apik. Suntri jenenge Sarmilah. Yo. Sarmilah kembang desa. Ana ing desa Ana desa Suntri. Yo. Terus Jaka Lelono kuwi menyang alas golek kewan, udan deres terus leren ning gubuk. Yo. Gubuk kuwi nek kak jaman biyen ki nek jaman saiki ki omah. Leren ning omahe Prawan Suntri kuwi jenenge Mbok Sarmilah. Yo. Ning kono seneng karo Mbok Sarmilah. wah, cinta pandangan pertama. Cinta pertama. Romo ambil luhur. Romo rembu ami luhur. Najan kuwi bocah desa nang ayu rupane. Ayo. Kembang desa. Wah, kembang Suntri tak akoni juara. Sak bacute. Bacute. Bareng seneng ning kono, urung nganti piye-piye ana bledek makdor. Mbok Sarmilah mencolot ngawet karo lembu ami Mergo luhur. saka kagete. Kaget campur wedi. Ya, terus Bareng wis ngawet, sawetara suwe meteng. Meteng. ngono Wong ngawet wis lho kok iki meteng. Ngawet tok iki iso meteng. Wah, Perkara bledek terus ngawet kok meteng. bener nek kowe urung ndek bojo. Lho, pancen. iki cetha omonganmu lho. Iki cetha Tegese omonganmu. ngawet iku ya wis mbah piye kedadiane, mosok mbok critakno. Yo wis dong yo. Masa aku mau ngawet tok ngono. Bareng wis meteng. Iya. Terus lembu ami luhur ana prajurit Tilik Sandi. Lho guyu kene. Tilik sandi. Tilik sandi kok. Oke. Sandi ki apa? Ilatem. Tilik sandi ki apa? Prajurit sing dipercaya ning ora ana wong roh. Telek sandi. Tilik apa? sandi. Kok telek sandi? Oh, tak kira tilik sandi. Itu. Iya, telek sandi. Ojo telek. Intel telek sandi. Yo. Cara bahasa saiki intelek. Intelek. Intel. Lapor utawa matur karo lembu ami luhur. Yo. Nek ning gone Jenggala iki ameh ana pahargyan geden-gedenan. Yo. Bareng seneng atine entuk kidan pirang-pirang kanggo sembelihan ning gone Jenggala. Bener. Terus Sarmilah. Itu mau jenenge. Sarmilah. Sarmilah. Sarmilah terus. Sarmilah metenge saya gede. Metenge. Metenge 9 taun 10 dina. Bakale durung diweling Metu anu. sangang taun nih ning depo iki. Santane jenggot ning jero. Sasi 10 dino. Nah, ngono. Tahu. Lho ajane yo ngono. Bojone Sing bener kok sing mukae ngono. Tapi iku wis keliwat. Ngantek 14 sasi. Oh, yo. Bareng arep balik weling karo Sarmilah. Belengi piye? Lembu Romo ami luhur ngandakno. Lah Sarmilah. Lamun besok ben ponang Bajang Jawi iki lair. Jabang bayi. Iya, iya. Sok ben nek ponang Jabang jabang bayi. bayi lahir. Ya. Sok ben nek ponang Bajang Jawi neh kae tak gocok kae. Jabang bayi iki lair. Ngono. Nek wujud putri utawa wedok Iya. masa brana jenenge. Oh, ngono. Nek lanang aja lali ngarepe tambahi
Panji. Ya mergo putra Jenggala. Mergo Lahir. lanang. Iya. Anak lanang terus dijenakno Panji Karnadi. Kowe. Ora tegese. Ana tegese to ora? Karnadi. Karnadi iki tegese karena tidak dikehendaki. Ngono kowe anak di luar nikah. Anak di luar nikah utawa urung resmi terus aku ditinggali kalung karo ibuku wewehane Dara Lembu Amen Kalimaya lho. Kowe aja mlete. Kalimaya. Aja mlete, kowe iki arep pamer paling-paling. Arep pamer. Pamer to. Ora ana putra Jenggala diweni kalung koyo ngene pamer. Kalung apa? Pamer. Kalimaya. Kalimaya apa pamer kowe dipeh kalung Ngene wae. Nek pancen kowe Panji Karnadi. Ya toh. Kowe sabelo aku Ya, karo Kang Mas Handoko Putra Oh, apa Kang Mas sak Doyo? sik Oh, doyo. perlune Iya. bancak utusan Doyok munggah Jenggala Iya. mung nyambut ngampil. Iya. Tegese nyambut ngampil ki mung nyilih. Iya. Sawetara rampung dibalekke ning gone Jenggala. Nek nyawang-nyawang. Mergo nalika semono nggone teko ning Jenggala dhisikake. Ha. Sik ora perkara dhisik-dhisikan. Perkara apa? Nek Handaka Putra teko Jenggala arep apa? Ngampil pustaka raja. Ameh dienggo apa? Mergo dina iki ana ing Urawan kena pageblok gedhen-gedhenan. Sing goblok sapa? Kanggo nyirep. Kok sing goblok sapa? Ngurawan bupatine Handaka Iya. Putra. Iya. Wong sugih, bondo sugih. Aku ngerti. Nek rakyate lara kenek apa kak ora mbok bukakno rumah sakit. Senajan to tak bukane rumah sakit cacahe 1000 bebasan. Ya, Iki pageblok ora bakal sirna. Lah sirnane pageblok, aku kudu ngegemanane kitab pustaka raja. Mung kuwi syarate. dienggo tumbal. Iya. Sik, Apa nek? tumbal Hmm. iku bahaya. Kok Tanmangka pustaka raja iki nyawane wong-wong Jenggala. Aku ngerti. Kok mbok nggo tumbal? Nek dienggo tumbal berarti dipendem selawase. Iki ora perkara dipendem lan ora. Lah terus Sauger aku iki bisa ngregem ora ketang sedelok. Ya toh? Ing mengkone pageblok bakal bisa sirna. Ngono lho. Ora ditu tumbal to dipendem. Ora bedane karo Mas Doyo. Iki bangun seumpama raja. Umpama piye? umpama lho ya. Ya. Nek ora mari. Nek ora ana pagebloke ora Lah ilang. syaratnya pancen kaya ngono jare. Iki entuk wisike dhewe. Kowe iki aja mbulet ae kowe. Kowe aja mbulet kowe. Sini wae lho. Lah nek ayo kuping piye? Siap. Ing semu kowe ora sabelo karo doyok yo. Belo Heh? Mas Doyo apa Kang Mas Handoko Putra? Piye? Aku yo mbelani petinggi Suntri lho. Saya, kok sabelo iki sendiri? Lah sing bayari petinggi. Nek kene iki mau lho. Ngene, Ceritane mau lho wong telu. nek kowe iki Yo. ora kena tak kandhani. Ya wis gak apa-apa. Berarti awake dhewe wis ora tunggal daerah. Belajarah. Lho, Matane wong kowe iki. ora tunggal daerah. Jarak. Jenenge menungso iki nek ana kanca kancane utawa dulure kesusahan, Yo. sing luwih enom ngalah karo sing tuwa. Aku mau. Ngono? Yo. Kowe yo mau? Ora butuh. Kowe yo mau? Padha. Cetha nek kowe ngewangi Handaka. Iya pancen Yo. iya. Pancen aku ngiwangi. Ya wis gak apa-apa. Nek Terus. Lho, aku yo sabelo doyok. Nantang. Ayo kandhut harapan. Mergo Kang Mas Doyo wangus ora wani. Iya. Saiki ganti kowe. Kowe urung roh kon, dange karo Panji Karnadi. Oh, apa? Aja kuyu. Ngerti kowe? Sego rong piring tak entekno. Endhog rong piring entek. Dadi kok Tambah tak ulet tak pangan. Piye? Kabeh pontekno lho. Entekno Jaduk. Oh, Jaduk alah. kayak gagas tuh, Bino. Gagas bagianku mbok pangan kabeh. Karepmu kowe wani karo aku. Wani. Ngene, Sabila kang. negara ana tatanane, Iya. desa ana aturane, Iya. tukaran kudu ana carane. Manut. Ana carane Lho iki. iya no, Cung. Wis. Tukaran kudu kuno. Yo. Saiki ngene. Sarene kowe wong telu, aku wong siji. Yo. Ayo do jotosan. Iki nantang. Iya. Nantang. Bagus. Ayo.
Jangan golek momongan. Sing jotos luwih dhisik sapa? Lho, lah aku wong siji. Ngono. Ya aku sik. Ngono. Iya. Ya. Ngene. Wong telu berarti jotosane ping Ping telu. telu. Iya. Oke. Jotosan ping telu. Iya. Sapa sik sing tak jotos? Aku. Mas Anduk Putra. Wis sik. Sambat karo Buyotem Kowe jotos sirah, dodo apa weteng? pisanan aku tetep jotos sirah. Ya ngono ya. Mergo kowe Handaka Putra tukang muring-muring, Iya. tukang ngamuk, Iya. mata mecicil kuping Iya. jerapang Iya. lambene mati. Cuwil-cuwil. Mati saiki apa sesuk? Ora diadeh kowe. Gak mumet. Ora. Padahal men tak jajal nggo jotos tape ajur. Ape ora ajur? Iya, kok iso kowe? Ora Es, apa-apa. minggir. Ya. Ora dadeh nek kowe sing iki. Nang ndi? Weteng apa dodo? Handaka Putra Sirah Karnadi Dodo. Karnadi. Karnadi kowe dhewe to. Oh iya. Tolo, Kartolo. Karnadi sing jotos Dodo. Ngono. Kartolo siapno dadamu mergo atimu elek ngewangi wong sing rusuh kowe njaluk tak jotos dadamu rontok. Lu gak jajeh Ora. padahal tak nggo jotos krecek ajur iki mang. Tanganmu iya nggo jotos krecek telu pas piur iki dodo menungso dudu krecek. Aku yo bayangno krecek. Aku yo jotos. Lho iya no, telu. Kang Mas Handaka Putra kok jotos apane? Sirah, Kang Mas Kartolo. dadan, Nah, saiki kowe milih sing ndi? wetengmu. Mergo wadukmu sing jarene mlete kandel kulite, mangan tape karo tempe, ora ngengehi kancane, mesti kowe tak coba ambil. Rontok usus. Sing rontok apane? Usus. Ora ono sing rontok. Lho, gak jadeh. Ora apa-apa. Padahal tak nggon jotos gedang gablok penyet. Wong nggon jotos apa? Gedang gablok. Penyet kabeh. Iya, edian. Nah saiki. Gentenan. Kok upama mok nggon jotos gedang gablok ning ngisore rel sepur iki. Walah tanganku ajin. Saiki Gentenan. genten. Genten? Genten, ayo. Genti tak jotos. Mergo aku jotos kowe Iya. ping telu. Genti kowe tak jotos. Kowe mang tak jotos sirah. Nah. Kowe tak jotos. Dodo. Kowe tak jotos. Weteng. Ping telunan. Yo. Handaka Putra arep jotos aku apa? Sirah. Nomor 1 sirah. Iya. Yes. Sirah. Sirah. Anci Kartolo. Kowe mang tak jotos apa? Dodo. Kowe saiki arep bales apa? Dodo. Dodo nomor 2 ya. Nomor 2 mikir. Nomor 3. Sarang Mas kok tak jotos apa? Weteng. Saiki karo melo. Jotos. Iya. Jotos. Wis ping 3. Kok menak-men kowe? Lah aku rong jotos kok. Aku ya durung jotos kok. Aku rong jotos. Kowe jotos apa pisan? Sirah. Kowe nomor 2. Dodo. Lah kowe Weteng ngono. gawe piro wong 3? Wong telu. Lah iya wis ping. Nek ora tak jotos. Durung iki, Mas. Urung. Waduh, kacau iki. Lho. Sik. Arep Iya. ngapusi. Apa ngopone? Arep piye kowe? Ngene. Kowe akal meneh. Kowe rembukan sing genah. Yo. Kudu salah siji sing mati. Ngono. Sono. Yo. Aja bareng. Aku saka apa tangan? Yo tangan aku tangan. rembukan, Rembukan wong telu. Sapa sing mbok pilih jotos. Oh Mas mau kan jotos dhewe. Kene ya. Ora. Ya, aja lunga. Alah. Wis. Rembuk sing genah. Agih. Yo. Ora mau dimateni jotos Arnadi. Tunggu. Jotos. Lah niku. Tak sawang saka Gunung Wilis. Praja Jenggala bedhug ngampak-ngampak. Mendung anggen dalu
peteng dedet nilemengan. Ana kedadian apa ana ing Praja Jenggala? Jujune kok pilku bodoni tak ombe. Mancor aku ora ngombe pil bodoni, modiar aku. Suriganata. Sik. Kowe kok ngerti yen aku Juriganata mongko aku ya gak ngerti marang kowe. Merga Rama mbiyen tau cerita karo ibu dikandhani sok ben nek dulurem lair ana sing nganggo ubel-ubelan kaya sponsor Sarimi. Iku Suriganata. Bener ta ora? Lah wong kok mbok padake sponsor Sarimi. Lah sponsor Sarimi ya ubel-ubelan ngono. Merga atimu resik terus manggon jane ning Gunung Wilis. Iya le. Mertapa ora kepengin roh kahanan donya. Lah kowe kok gak uwuh Rama. Kowe iki sapa? Aku Panji Karnadi anak utawa putra Jenggala sing barep utawa sing ora dikarepake di luar nikah. Kowe iki aja ngawuh-gawar. Ora ngawuh-gawar aku. Para kadang Panji kira ana Rama ame luhur duweni anak sing kaya kowe. Ya jelas gak ana sing ana ya mok ning Wahyu Manggala. Mergo iki ya gaweanku dhewe. Kowe aneh-aneh. Lah piye wong nalika semono iku aku nimbal ora mandapukan. Lah aku lihat terus metu nganggo Panji Karnadi ngono ae. Pancen wong bubuh. Wis buah pokoke putaku melok geger. Kalamun kowe kadang Panji ana ing Jenggala. Iya, Di. Iki lara-larahe piye? Nalika semono Rama ana ning desa golek buron larem utawa kewan kanggo bekakake ning gone Jenggala kanggo pesta raja. Oh iya. Sakwise ning gone Alas Suntri kepethuk karo prawan jenenge Sarmilah. Alas Suntri ki las ngendi? Jenggala ki ra enek. Suntri yo Gunem. Alas Gunem Suntri karo. Anjing pabrik semen. Kidul kono waduh. Oh sing dalane ngene kuwi. Dalane hauh. Tapi apik lho. Wong meteng sing gak iso lair ora sida operasi perkara lair ning dalan. Apik wong aku tau ditabrak celeng bareng. Wektu semono terus seneng karo jenenge Prawan Suntri kang aran Sarmilah. Nganti kedadean carem asmara meteng laire ponang jabang bayi diweling nek wedok masa boronga jengene nek lanang embel-embelana ngarepe Panji. Merga kanggo nek cara tembung menterenge ciri khas marga ya. Mulane aku karo Kanjeng Ibu dijenakno Panji Karnadi merga karena tidak dikehendaki. Buktine iki lho Kalimaya. Mlete. Wah, kok cangakan kok iki to? Oh, lambem. Cangakan mau 3 juta iki piro? Iki 750 to. Jur aku mau wuh kowe iki nopo? Kakang. Kakang. Mergo aku paling tuwa. Kowe nomor 3, nomor 4. Sing kebangetan iki ya Rama lembu awe luhur. Kok iso? Kok ya candak rawut nganti kedadian sing kaya ngene. Ora perkara Rama lembu awe luhur candak rawut. Mergo kahanan Rama ami luhur kuwi ora elek. Ning sarana ibuku sing seneng dhisik karo ramamu ya ramaku. Kang Mas Panji Karnadi. Piye Adi? Ndadosaken kagiting manah jalaran. Panjenengan anggenipun mlayu. Kados dene dioyak kewan kang ageng. Adoh saka desa Suntri munggah ning gone Klampis Ireng. Endi iku omahe anu Bancak iku? Klampis Ireng. Iki Semar. So aneh-aneh. Lunga ning gone Bancak, lekus mono Bancak dhewean utus karo Doyok munggah ning gone Jenggala saperlu kepengin nyilah kitab Pustaka Raja. Penggayuane Bancak kepengin bangun praja, tegese bangun praja ki mbangun apa sing dikarepake. Doyok munggah ning gone Jenggala ora entuk gawe, malah geguyon dadi tetangisan, kriwikan dadi grojokan. Kok saged ngaten? Dikroyok wong 3. Sinten sing kroyok? 1 Handaka putra, 2 Carang Waspa, 3 Panji Kartala.
mergo tekane Doyok dhisik karo Handaka. Lah niku sing repot. Sampeyan piyambak pun ngerti to? Kang Mas Panji Handaka Putra. Tandang. Watake kados ngaten. Cengkiling Mara cangkem, mara tangan. meripat pecicilan kuping jepapang lambe ngomong tangan kemlawe sikil bupati. Doyok dikeroyok wong telu. Keplayu aku saake nek turu ning pinggir alas tak dungokke. Mesake saka batinku Doyok diutus karo Kak si Adi Bancak kongkon nyilah Pustaka Raja nek ora kasembadan Doyok bakal ora diaku dulur. Mula saka iku Di aku entuk pawlinge saka Simba. Dadi iku mau tak goco diomong Aku iki mung ndungokake. ya ya. Dadi Pak iso. Aku ngerti kabisanmu karo putra-putra Jenggala ora mung okol ning nganggo akal. Enak tur meneh putra Panji sing kasedik dewa kanggo ngencengno bebener mung Suriganata. Aja disiki to. Lha nek tak disiki mundak mbok engko. Oh, dados niatipun Kang Mas Panji Karnadi. Iya iya. Kepengin bantu kalian Kang Mas Doyok. Doyok sakno, Dik. Mergo mesakake nalika munggah ana ing Praja Jenggala Eh. ngampil Mustaka Raja saling Rama kadhisikan dening Kang Mas Panji Handaka Putra. Cocok. Sak temah Kang Mas Doyok diajar kaya ngono. Ngeten. Rene nyatipun Kang Mas Panji Karnadi nika becik. Kula badhe mbiyantu sak wetahipun. Mila kanthi menika niki wonten sarana. Saranane apa? Waton panjenengan kersa manut dumateng kula. Apa wae waton ora jebol gunung ngedono langit tak lakoni. Ten. Piye? Kula badhe paring pusaka. Ning wujudipun boten keris boten tumbak. Lah apa? Mung kaya ngene kuwi. Roh Apa iki? Sekar Pudak Kencana paringane Wakili Suci. Lah kok ngerti? Lah aku trae delok reke. Yo ngerti mergo welinge ibu karo Rama biyen kuwe sing dikeki. Mergo dipilih karo Wakili Suci sing becik atine, sing resik pikirane, lakune nalare jantrane bebener. Ya mung Suriganata. Jadi iki kudu mbok kekno Oh alah, Pak Igi, ana resi kok isane mung Piye? Nah, niki boten kita wujudipun mung sak kembang. Percaya. Nanging katyasane ngedap-ngedapi. Tamake gunung jugruk, segara asat. Nek pas ketiga. Boten. Ditongke ngidul larang pangan, ditongke ngalor prawan padha meteng. Lah terus nek digawa menungso kok iso ana manfaate iki apa? Waton sabar. Tegese duweni watak sing sabar. Oh. Ora kena nesu. Kalamun sapa wae para kadang Panji ing pangkone. Beto wontenipun Sekar Pudak Kencana, Iya. kalamun piyambakipun boten saged meper ati atos debok. tegese ora sabar. Nggih. Iki awake padha karo Atos debok. ngono ya. Nggih. Watake kudu Sabar. sabar. Iya. Rene niatipun panjenengan sae. Kula nggih mbantu mergo badhe mbangun praja. Ngono Di. Nggih. Adi Suriganata, Terus pundi? aku matur nuwun yen kowe gelem sabiyantu karo aku karo Doyok. Wis tak silahe mengko nek wis rampung penggaweane bakal balekke meneh karo Kaya kowe. ngono. Iya. Aja lali, Iya. ora kena nesu. Kudu sabar. Sabar. Ana kahanan apa wae kudu sabar. Ngono ya Di. Matur nuwun. Biasa ya. Sewan-sewangan sing ati-ati Di. Aduh. Perkara ngono wae kok gawe rame-rame.
iso bali ning Karang Kelampis. Lho sak Kartolo kaya melu-melu. Carang waspa sing bocah winginane sore melu-melu. Sakmono aku dong ngeroyok aku kabeh. Latihan dadi wong bento to. Loh, Jangan takut paman. Aku adalah dewa air yang akan menolong dirimu. Aku utusan dari Gusti Yang Maha Kuasa. kok ana bekakas kaya ngene? Yo, aku celengan Semar. Kelambimu ora mbok nggo. Ora tanggo sumuk. Aku yo ngerti. Iya. Nek mbok nggo mesti kalungmu ra ketok. Kalimaya. Sopo kowe? Kowe aja njangkar aku lampun wis ngerti sapa aku sejatine. Aku putra dewa sing tumurun saka Hatkayangan Gembira Loka. Warono. Gembira Loka iki apa? Gembira Loka kuwi kebon binatang. Mulane jenengku Warono. Warono ki kethek. Aku raja-rajane Mliwis. Omongan kok gladrah. Ana kethek ana mliwis. Aku man ora ngene lho kok iki iso dadi ngene. Oh alah, perkara ngenekan tak tancepno ning iki. Omongane semele ketere semene. Doyok. Loh, kowe wis tepung aku. Durung kancane ora tepung piye lha wis ora ngajum blas kok. Ya ampun, Gusti. Jane kowe iki dadi apa? Ya wis sak kecandhake ora mendapukan. Dapukan ora sak tuntuke lho. Ah, yo. Ya Lalakonku iki mau wis gegerno sesore. yo jelas lakon ket biyen nganti saiki tetep dadi viral FYP. Lah kok ngono? Ya biyen nalika bojom digondol kancane FYP. Terus saiki rabi entuk bocah prawan neh yo FYP. Kira-kira kowe ameh ngek ontran-ontran apa neh nggih? Titah ulun jalma. Alah. Lakune wong urip ki ora ngerteni mung sak gemuang lakoni. Bener iku. Aku iki lagi teko takok dalange ora roh dapukane. Lah aku terus gawe dapukan dhewe Panji karena disak gathuke. Sing penting aku iso awor kowe. Arep bela aku. Lho jelas. Wong sak jenggala ora ana sing ngewangi aku. Yo blas gak ada sing ngewangi aku tok sing ngewangi kowe mergo kowe sing ngleboni aku. Adio. Sumengkir, aku arep bali. Sik. Aja kesusu bali lamun to kowe mulih ora bakal diaku dulur karo Kang Amud Bancak. Aku kepengin golek cara. Cara arep piye? Pamrih aku iso nggawa pustaka raja. 1000 cara ora bakal tumeka lamun kowe urung ana sing nulungi karo kowe. Mergo aku titah jalma menungso titikana ulun Bathara Guru. Iki aku iki takon tenan. Aku iki teko arep nulungi kowe. Kanthi sarana napa? Ngene, aku ngerti nek kowe mau munggah kon Jenggala, ora entuk gawe malah dadi dredah. Ana tetembungane geguyon dadi tetangisan, kriwikan dadi grojokan, kowe tukaran karo wong telu kalah. Padha. Lho, kowe ya tukaran. Lho, nek aku ra emoh, aku tak bodoni terus kabur. Wah, semane. Sakwise aku mlayu kepethukan karo Curiganata adimu. Adikku Curiganata. Wong sing resik pikire becik nalare tumindake lan lakune bebener, Curiganata kacundhukan kembang cempaka mulya. Tak sambut, tak silah, tak ampil, tak galekno sombe nek wis rampung tak balekno. Iku kanggo sapa? Nek sing duwe perkara aku ya kanggo aku. Sarene sing duwe perkara kowe tak silahno kowe. Aku ngerti kadegdayane Apa kadegdayane? Cempaka Mulya. Apa? Wong sing kacondhokan iki bakal jaduk jleduk. Ora mung iku sing kadegdayane linuwe. Apa iki? Wong liya gak ngerti ning kowe ngerti, kena mbok nggo nginceng wong adus. Tembus. Pak Gawan. Ning ana syarat-syaratane.
Saranane apa? Sapa wae sapa welinge curiganata sing kecondokan kembang utawa sekar pudak kencana kudu laku sabar, ora entuk muring-muring. Lamun ora sabar nganti muring-muring bebasane awake atos debok. Dadi ora entuk nesu. Muring-muring ora entuk nesu. Kudu sabar. Sabar. Nek aku nesu Atos debok awakmu. adikku Karnadi. Kang aku Kakang. Kakang. Saiki aku Ya. jaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Melu aku, kandhanono aku. Yen mengko aku nganti nesu, aku kandhanono. Aku ngetokno kowe terus. Iya. Oh, diarane kakek ane tenane. Mang jarene bar iki aku kon wis sik. Ora iso. Iki jalukan tak kongkonane dalan. Jalukane Pak Edi. Mati aku mah ngerti ora ngene lah. Lah iki tak nganti esuk aku. Kudu nganti esuk. Barbar. Wis yo Jalukane lah. Pak Inggit dhewe. Ora apa-apa. Demi Mas Aditya. Ah, nek aku nganti nesu aku kandhanono. Oke. Nek nganti aku ora sabar aku kandhanono. Oke. Meneng ning kene. Terus Aku tak jajal mergo aku isih weruh pelayune Handaka Putra. heeh. Handaka Putra. Iki lah apa? Ngundang Handaka Putra. Undangan Joko Putra kok nganggo amarah dan nafsu, birahi pikiran, jangan marah-marah, hati harus lembah manah, oke? Handaka Putra. Kayak banting guri. Zazu. Jaluk ilakon iki perkara ana Jayu. Iya. Handaka Putra. Yen pancen kowe wong lanang tenan, ayo rene iki lho tak keki sampo. Ayo! Woi! Sing gudul. Kawiji. Sing gudul. Wong loro arep kepengin gelut karo Handaka Putra. Ngapusi. Aku melayu ora teges wedi ning golek papan sing delik. Lho, papan kok ndelik kok. Lah aku wedi. Lumrahe papan sing jembar ora ndelik. Ya, Nek kepengin papan sing rada angel-angel mara bitingan kon. waduh. Tak kan anu. Ya. Handaka Putra, Piye? Kartolo, Carang Waspa. Ah, Mlete. Aja Sing wani sampean. wani sampean iki. Lumrahe jeneng wong wani tetep sugih aji. Nggih. Wong kendel sugih piantri. aku kaya sing diomongno Kakangku Karnadi. Iya. Aku ora mlayu ning golek papan kang jembar. Karepmu Nek pancen kowe Ora entuk nesu. Kudune sabar. Oke. yen pancen kowe wong tenan. Iya. malah kaya Yayu. Amit-amit jambang bayi. Rambut jenang ngomong. Yayu iki biasane iki ana tambane. Yayu parabola. Nah iki Kak. Apa? Yayu Kamalin Indrajaya kere gelek. Aku Piye, karep piye? tetep wani karo kowe. Yen pancen kowe wani karo aku, iki lho Damanono. Mas. Ngono. Kamu setunggal niki pun jai kalian. Oh ngono ya. Nggih. Kowe nek ra percaya ning tengah perapan orang malah ana truk nabrak kowe. Iki miki. Dijajal. Jajal no. Kaki asane. Atoe panjenengan mriko nantang kali kuwi. Wis tega tenan. Nggih lho. Kowe iki ya Ora entuk. Nesu. Kudune. Sabar. Oke. Gak wae. Panjenengan iki mboten saged dipun imutke. Kowe adikku. Nggih. Kula ngertos. Kowe lu tak eling napa ora? Padahal panjenengan kula imutke. Kowe sing tak elingke. Kowe Betul. apa wani aku? Wani. Tenang. Nggih. Jajal. Gak kedah. Iki mandi tenan ta ora? Ati kudu sing tetep, pikiran kudu dikothongno,
Mandi orane nek mandi bejam nek ra mandi ketoprak tak cekel. Oh, ngalap kowe. Jangan terpengaruh. Jangan terpengaruh omongan orang lain. Ya. Semuanya adalah anjing yang menggonggong. Das akhir Siap to dulu niki. das akhir gundul akale akeh. Nggih, Kang. Pengajian. Lala iki jaluk lakone kok ngene iki. Pun. Matur nuwun, Pak. Ya, pun siap. Ya. Saestu niki. Ya. Ya. Urung. Dereng kok. Dereng kula cubes niki. Terus kacau. Ora kira dapat ngompol. Wis Oh, pasti niki. Les. Aku wedi nek ora mandi tenan kok. Wis ade kelas nong, kok bojom nderatono sing ngopendek. Tangane semikir. Wis tenang. Tangane semikir. Mumpung bojom ijek enom sampe nek tuwek malah ora ono sing ngono. Wah, ini garangan nek. Oh, ana curut juga. Nggih. Ora tumomo. Oh, tutu momo Kang. Aku jadi Ora entuk sombong, kudune sabar. Nah aku jaduk tok ora bar-bar. Lah mulane lu ndang mati aja ndang wis. Songar, ora, lepuk, ora, sumowo. Ora. tepungke aku jaisi. Di, gua bercubes lok. Lho sampean mau jenengan Jojo teng pundi? Kiri. Teng mriki. Jok. Yes, bener. Lah niki sabuke kandele ngeten kok. Hei, sapa? Pengen ngerti. Ngene. Tak pengen ngerti. Aja Niki. kono, aja kono. Lha pundi? Pundi? Sak ngisore sabuk. Mriki. Iya. Bojoku jek cilik kok, Cak. Lho sambungane apa karo bojo Sambungane cilik? Jenenge nyubes iku sembarang. Nek iki lek terus ono ndak piye to? Saya mah buat cuples di. Oh. Kata kiatul yang buat cuples. Lho atak-atul iku. Dan kok kata kiatul toh baru kartu sing ini. Wis. Aja. Tenang. Sampean ke ngarep mboten kemomo. Nggih nguri. Hati-hati, Cik. Idep-idep operasi ambeien. Wis teng pisan. Bon ditoto atine. Wes. Yan! Yan! Ambulane wis teko. Wes tau yo. Urang. Kowe nek gini kok aku malah ilek to ha. Ameh disuntik ipus wedi. Wah. Barang dicoplos. Wah, wis ya. Wis kok gak kerasa. Bon. Dok. Malah milih silet. Lho, kok ngomong ngono iki, Dik? Ora ngomong silet. Lah bokong mau. Butru sing apik. Jenenge iki. Lho, mau pas napa? Lah mbok pasno kene bolongan lho. Iya. Bolongan itu silet. Kok ngomong ngono iki, Dik? Ora iku jenenge. bolak-balik bento. Sing sekarat iki kok. Apa? Oh nyoblos liyane ning nek silet tembok. Ora silet yo, bokong. Lho malah silat-silet. Ding. Nuwun. Kurang ajar cah kok. Iku semare iku. Napa, Kang Mas? Aku iki ora kono mau bokong. Ora iso. Sing ngrasakno aku ya, Lek. Baleni. Wong pas Kene. Delon. Bang. Oh, iku apa? Bokong le. ya pas silet. Kiwal tengen bokong iku pas teng. Lho iki rak padha karo ya iki. Nek acang-acang mboten saged Mas Klo nek mengkuret saged mekrok. Ora tumomo, Di. Gaduk. Apa? Kadik dayane. He, ra entuk. Nesu. Nek kudune Sabar. Apa sak duwemu? Percaya pusakane Kartolo pusakane cara waspora tumomo. Nanging sepisan iya. Wis gak apa-apa, Cah. aku kelalen. Semono gedene gak remuk jero aku. Mulane aku kelalen welinge karo carang raspo. Apa? Curiga Curiga. lali aku. Nek kok wong kayu yo. Pokoke aja pisan.
iki opo ae? Beres. Mesti tetep remuk jadi. Iki ketoprak ta opo cah iki? Ora apa-apa. Trae ku jare pengapesane ya iku. Pengapesane iku. Pengapesane trae ora nganggo wesi ya nganggo Ini iki. mangan buat tutuk. Iya. Sehat-sehat aja wedi delok sik. Piye? Maksud piye? Iki kira-kira iso ping langsung mati. Ya tetep mati ngatos. Atose koyo ngono kok ora mati, Ya Goro. wong kayu lemes ngene kok wedi kuwi lah. Hei. Kayu atose ngono kaku kok. Kayu atos ngene kok iso lemes lho. Iki goblok. Goblok e. Kono gen wani. Kok nek mbok prek mati ketuane ra. Ngono. Oh, Mas. Mas ngene lho. Ya, Jan. Iku kaki seneng. Lemes. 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 Ketoke lem ngancam patiku kok tenanan kowe. Oh gak tenanan iki mbembet ketoprak. Dene kono tenan ya disebut kecelakaan. Lemes kayu kok lemes. Ya. Karepmu kayu iku arep mbok nggo apa? Ngeprok siramu. Tenan? Iya. Saurenge ngeprok apa kowe ra anu wedi karo Loh, sekarang Genah ya ora kembang iki wedi. Ayo sesuk do ning BRI. Pegawene tong ngene do lunga kok terus kasire jipuki duwike. Aku kok malah wegah. Kok wegah? Lah iki nek aku jaduk ora ono sing ngalahno ora. Nganti engko esuk aku. Ya wong trae lakone bancak bangun praja, bancake iso turu, sing prajane kowe karo aku. Teyel. Aja mbok pikir. Sing mbok pikir perkarane aja perkara Ndaka Putra Caramaspa karo Kartala lunga. Sing nggawa pustaka raja adikku Damar Wulan. Sapa? Panji Asmara Bangun. Oh ya Asmara Bangun. Damar Wulan ku di awan. Iya. Panji Asmara Asmara Bangun. Tak omong. Piye? Aku lagi ngerti yen to Panji Asmara Bangun lagi bar dadi manten. Ning seneng wong liya. Aku seneng kok. Lho, kok malah ngerti? Anake Patih Kudono Warsa, ngraini bocahe ayu, biyen pacarku. Sapa? Iku Raini. Tenan. Iya. Dekne ora gelem aku sing ngekek. Mulane ra dadi. Yen ngono ngene. Piye? Aku tak njajal omong karo Galuh garwane Panji Asmara Bangun. Galuh Yen Candra. umpama mongko pustaka raja ning dalem tak ambile. Apa kowe lali yen Galuh biyen ki lak sing maringke iki aku. Iya. Wong iku kanggo bebungahku. Ning tak paringno karo Panji Asmara Bangun. Sapa ngerti lilih hatine bantu karo kowe? Lah, Disilahno pustaka raja. ayo. Ya munggah taman. Ayo.